Lho ora lalu ora gagap-gagap. Sampeyan ki Durna ora sulis potro. Ayo. Sakniki gledhek petele kula rembug sisan. Wonten mriki Petruk napa Begawan Durna sing keduga arep kasembatan manjangkane gaya wujuding Wahyu Mangkunarama. Petruk kantong bolong lho wonten dawuh. Kowe iki kamula cilik, kowe iki kere, kowe iki batur. Dadi utusane Janaka. Janaka kuwi muridku. Neng pase wakan busana maneka warna Miang manjra Sarwarukma ranggeng manik Nara Obro prabanyo kang kenyaring teca laliwaran ler ki sisiring dadek wimbo kekanda mrek kaduping
Rata mandung saparan mangambar kungas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kanyata ingkang becik marata bakti sarata kawruhing hukum kang ibadah lan syukur oleh wong apa engang was hemongol tan mikir pawehing iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung Hung Bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengkata dhisik sira Anoman ya sira Senggana Mayangkara ya Maruti Gembong Mangliawang sawise padha sak tetangganira sowan seba ana ngarsaning Kesawa Sidi sepisan prayogakna lungguhmu ping pindhone padha tatanen barisaning para cantrik siswa manguyu jejangga ingkang padha sibuk ngadhep ana ing ngarsaning Sang Begawan Kesawa Sidi aja nganti kang padha saur manuk jenenging senedya mbabarake soanem Brama wigatining pawiyatan Senggana ya Anoman Mbah nun inggih sangat diwenemban paduka paring dawuh dhateng ngarsanipun inggih abdipun Senggana inggih abdipun Mayangkara sadaya sampun sami satata wilenggahipun saha pisawanipun malah kula ugi sampun boten
kirang prayoga inggih kula ngadhep wonten ngarsanipun paduka sesembahan kula inggih guru kula Sang Penemban Kesawa Sidi. Prasta dawuh paduka arsa kula estakaken badhe kula lampahi saha kula candhi jimat. Namung dereng sak sampunipun pareng kula ngaturaken sembah. Sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka Sang Pinandhita. Sang Adi Penemban Kesawa Sidi Kutha Runggu. Sesembahan kula Sang Adi Penemban. Iya. Senggana siratur bekti ana ngarsaning ingsun. Ora lewat pangestuku wae tampan ana ya Anoman. Senggana. Dahat kalingga murda anggen paduka paring pangestu dhateng ingkang abdi pun Anoman. Penemban bau nun inggih. Apa dene sira Garuda Mahambira? Sawise satata nggonmu ngadhep padha kanthi arah harja sowanmu Garuda Mahambira. Nunamin pasang Kalimantabe tinebena ngila-ila sinabeton. Tinebena saking siku dendhaning Upathara. Reban. Saksawanipun ngabdipun Garuda Mahambira. Tebih saking rubeda caket mring arah harjan. Pikantuk berkah pamujinipun Sang Penemban Kesawa Sidi sembahan kula guru kula ingkang dat pinabekten. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Penemban. Iya Garuda Mahambira tak tampa mangestuku wae tampanana Garuda Mahambira. Yai nun sampun sanget kula pundi dan kalingga murda. Sowan ning pertapan Kutha Runggu monggo iki dina ning pawiyatan. Munggah ning pertapan Sangu Iwak. Nggih kula. Ya ora dadi ngopo. Nggih. Nanging aja nganti ngregeti jlambrah pertapan Kutha Runggu. Mboten. Niki mengke kula lep entek. Mboten enten turane. Wiyaga mboten kula bagi ngono. Iya, prayoga nglungguhmu Garuda Mahambira sawetara kirang prayogi Praban. Nuwun mangke. Teka damel kaget gurawalan manahipun ingkang abdi pun Kesawa Sidi. Wondene sak mangke pertapan Kutha Runggu kados dene kejugurukan Wukir Sari klepaning Samudra Madu. So manah kula adem saha tintrem pindhane singram tirta wahyuning sewindu kacena sakmangke sampun nyumurupi arawipun priyagung mboten sisip saking pandulu mboten pangling saking maninggal ingkang abiyantara rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu menika pujangganing negari Ngastina pinandhita ing saka lima nenggih Sang Tapa Begawan Durna peparapipun nunangge Penemban sarawuh paduka Sang Penemban ing saka lima inggih Sang Adi Penemban Durna inggih Sang Tapa Begawan Kumbayana ingkang adipun Kesawa Sidi ngaturaken pambagya raharja ana krami mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita Penemban Durna. Lale kena swaru gembal manyar-manyar do neng dungkul wanalas dadi alas dadi wana, Dik. Ya Penemban ya Begawan sapa Begawan Kasidin Begawan Kesawa Sidi. Oh ya Begawan Kesawa Sidi inggih Penemban. Heeh. Syukur binage sewu yen to kowe ora pangling karo aku, syukur binage sewu yen to kowe wis tebong karo aku. Inggih. Merga Jerinyatane kasunyatane sing wis kababar Begawan Durna ki pendhita sing wis kondhang manyar-manyar nganglang bawana. Wong sak jagat iki padha kebrabaken kumandange ngasmaning Sang Tapa Begawan Durna, aku ki pendhita sing kondhang manyar-manyar, pendhita sing kondhang kawegikane, kondhang kadigdayane, kondhang kaprawirane, kondhang mblinge Gus lampemu. Pendhita kok mbling ora. Inggih Sang Adi Penemban. Begawan Kesawa Sidi ya. Pambagya raharjamu wis tak tampa gawe bombong legane ngantiku. Sawanku ana ngersamu ora ana langan swiji apa tansah pinayang kawidatan ring sambikala adoh saka beda caket mring karaharjan sawanku. Penemban Kesawa Sidi.
ya mong aku ngaturake puja pangastawaku wae tampanana Begawan ki sapa Sidi? Inggih. Sampun kula pundi dahat kalingga murda damel bombok tiasmanahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Kula aturi mrayogekaken arawuhipun wonten ing pertapan Kutha Runggu. Wah, iki pertapanmu kok. Kaya gembira lho kok. Liripun menapa nuwun sewu. Pak, munyuke ana. Malah ana manuk barang. Garuda barang. Kaya mburi mau tak sawangane ning gajah barang. Nah, kowe iki arep ternak apa arep medharke ngilmu kowe iki? Kalkun barang ana, pitik ana. Ula ana, babi ana, kabeh ana, kewan-kewan ana. Kowe iki petugas retribusi apa? Pendhita kowe iki senengane ora? Inggih, nuwun sewu menika mboten kula ingkang ngarepi nanging sedaya menika sami sowan dhateng ngarsanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi sami meguru mekaten sinaosa cethek ngelmunipun ingkang abdipun Kesawa Sidi Penemban. Oh, cetha kowe iki ngentek-enteki. Pertapanku sepi saiki. Saploke kowe ngedeke pertapan ning kene iki, pertapanku saka lima ki arang enek bocah mara. Adat saben kuwi wah, pertapanku saka lima kuwi sedina isa nampa dayah wong 5. Gedene nganti dayah 30 kuwi wong arep meguru ana ngersaku. Inggih, njaluk ilmu ngersane Begawan Durna. Sing dijaluk ngilmune kuwi werna-werna, guna kasantikan, guna kaprawiran, kadigdayan, aji japa mantra. Sing rupane bagus kepengin diasi karo wong wedok. Njaluk wujuding ajas panggendam asmarandana asmaratatra. Ning saiki sepi. Saiki sepi. Kabeh do ngebyok ning pertapanmu. Sing maune sowan ning pertapanku saiki tak sawang mau ana rupa-rupane kok do tekan kene. Sukir kae mbiyen siswaku. Sukir kae mbiyen siswa saka 5. Saiki pindah ning pertapanmu Kutha Runggu kene. Kowe iki ngerebut pasaran kowe, ngrusak pasaran kowe. Apa dumeh le mbayar ning pertapanmu ki murah. Tok kentel rega ngono terus do gelem meguru rene ngono. Tur nuwun sewu Penemban, kosek to aku cak urung aku matur sing kok tak sawang ilmumu iki urung ana apa-apane, urung ana sak pucuk kuku irenge Begawan Durna. Kowe iki ana sak ngisore ado Begawan Durna, ngilmumu, tataran ngilmumu kowe iki urung ana sak pucuk kuku irenge Begawan Durna. Ngilmu apa sing tak pedhangke? Kawruh apa sing tak pedharke? Ngilmu apa sing tak ajarke ning siswa-siswamu nganti kowe iso duwe cantrik semene okae? Nganti kowe iso ngedege pertapan semene gedene. Pertapan saka 5 kalah gedhe karo pertapanmu Begawan Kesawa Sidi. Nuwun sewu Penemban. Kula sampun matur kula mboten nimbali para cantrik-cantrik menika. Nanging siswa-siswa utawi cantrik-cantrik sak mangke ingkang sampun suwita menika piyambak ingkang sowan wonten ngarsanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Lah iya, ngilmumu ki apa? Kowe iki sapa? Apa kowe iki iso malik godhong iso dadi dhuwit? Apa kowe iki iso gawe proposal? Rumangsaku kok aneh-aneh ngendikane ora. Begawan Durna ki priyagung brahmana derajate kok omongane sak geleme dhewe ora. Apa kowe iki ndek kadigdayan tak kira ngilmumu kuwi adoh yen to ditakrer ora timbang karo ngilmune Begawan Durna. Ya mboten napa-napa mbok menawi Gusti nembe paring tanggel jawab paring kewajiban dhateng ingkang abdipun Kesawa Sidi mangreh sangjaning para cantrik. Alah, apalanmu ngono. Kowe iki dumehake ketrima uripmu terus enak wong ngalem kowe ngono ki. Wangsulamu mbak menawi Gusti nembe paring tanggung jawab. Apa? Mbak ya sing gleleng sithik kowe iki ora. Ora mbok arep ming mayang makili mayang awan kan sing gleleng sithik ngono lho. Ngene ora. Terus ngejokke proposal sesuk. Inggih, Penemban pun prayogakaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu menika ingkang wingking sinten? Iki siswaku, siswa kinasihku. Putra kinasihku iki cantrikku iki muridku iki. Mekaten. Nah, Nalendreng Negara Jodipati. Nuwun sewu Jodipati menika kasatriyanipun Raden Werkudara. Udu kuwi. Ora Jodipati sing tambak Rama kae. Nek iki dudu. Iki dudu.
Iki Jodipati negara tlatah sabrang. Iki muridku, iki Prabu Jrana Kadasar. Prabu Jrana Kadasar. Sinuwun Prabu Jrana Kadasar. Maaf, pakena. Nuwun mangke sinuwun. Sareng paduka Sang Prabu Jrana Kadasar nalindring negari Jodipati. Ngaturaken kasugengan rawipun. Buku tampan Mremban. Inggih, nggih. Kuwalik janipun ing mboten napa-napa. Sampun kula tampi, kula pundi nggo jimat ndayani gesang kula. Ya, Begawan Kasidin ya. Pun prayogaken rawipun kaya wis ora kurang kepenak lenggahku, rawuhku nang kene. Mbok meneng ngrebeki kuping nah. Aku ki nang cerak monitor. Angger krungu kowe guyu ki kupingku. Saya pas kowe ngorak mau. Ngapunten, Mbak. Ngorak kupingku tak tutupi bantal, kok bantale jebol, suarane tembus. Kaya nggon film-film kae. Begawan Durnapada Raja sak pratamu. Loh, kok sik iki Anoman ta iki? Iya. Oh, kowe kok ora basa karo aku ning atase derajatmu, kastamu kowe iki kewan. Menungsa karo kewan iki dhuwur derajate menungsa. Luwih-luwih aku ki menungsa, luwih-luwih aku ki brahmana, aku ki pendhita. Lah kok kowe delangap-delangap ucapmu kowe ora basa karo Begawan Durna ki anggepe apa derajat apa? Anoman kula wonten jawab Lemban. Aku ngerti atimu ora srek karo pendhita iki ning mbok ya sak ora-orane ngajeni. Mekaten. Iya. Oh iya. Menawi Gusti kula utawi sesembahan kula ingkang sampun paring dawuh kula mboten badhe suwala kula mboten badhe mbaten nuwun mangke tiyang agung Penemban Durna ngaturaken kasugengan arawuhipun kang mawa perbawa kula sawang busananipun ketunipun katingal besus merbawani raken sembah sungkem pangebekti kula kunjuk Penemban Durna. Ya caket pangesungkem. Lah ora sengguh to niku. Nah ngono kuwi sing ngemu tata krama nggunakake unggah-ungguh. Ih mekaten punten dalem sewu. Ya tak tampa Anoman pangestuku tampa Anoman. Wah ngono kuwi sarane nglegake atiku. Ih. Sampun kula pundi pangestunipun Sang Tapa Begawan Durna. Kula aturi mrayogaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Lho, apa iki? Kok ana kalkun barang. Kalkun cucuk cengelmu sian. Kula pun Garuda Mahambira Penemban. Nah, Kadang Tunggal Bayu. Nggih, dasar kepara estu. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Penemban. Ya, tak tampa pangestuku tampanana Garuda Mahambira. Sampun sanget anggen kula pundi. Pun prayogaken rawuhipun lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu Penemban. Penemban Durna ing Sukalima. Oh, Begawan Kesa Kasidin piye? Damel kejot Gorawalan manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi kula nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nuwun mangke Penemban. Sajak semunipun nggih paduka rawuh ngemu wigatos. Pramila sak mangke gandeng sampun sami satata para cantrik nggenipun arsa midhangetaken pangandika paduka. Kula suwun kawedarna ingkang kathah. Kosok wangsulipun menawi wadi tumraping para ingkang sami lenggah. Awi kula dherekaken wonten saklebeting pecrabaan catur netra kelawan ingkang abdipun Kesawa Sidi Penemban. Panjenengan Puspitarum kasiliring samirana mrih
sekar keduk ngas kandhano mawe araras ratnaning diya lole kandang blekuduk manyar-manyar somorante hawela gamanaga kula kaprit kandel bututing selikur ora mengkata dhisik penembahan Begawan Kesawa Sidi sing gedhe pangapuramu ning ngatas aku sowan ana ngersamu aku ora basa karo kowe jernyatane ngene tak jarwani tak jlentrehi tak blabari kang saknyata tak wejang kowe arep kowe kuwi pendhita ning aku kuwi luwih dhisik madeg Brahmana aku luwih dhisik ngracut busana katusatriyanku wiwit enom wae aku wis nalika aku isih jejaka nalika aku isih nom-noman sing tak gegulang kuwi dudu kok ngilmu guna kasantikan sing digunakake karo cah nom-nom sing tak gegulang kuwi dudu kok ngilmune wong ugal-ugalan wong brangasan kuwi babar pisan ora nanging aku nom wae aku wis gegulang ilmu wong tuwa aku wis mituwa arep aku wis enom aku wis diceluk mbah mbiyen mekaten ya ana wong maringi nampala layang kuwi diceluk Pak leh wangsulan oh nggih nak matur nuwun aku ya ngono inggih penemban Durna mboten dados menapa jer kula ugi ngrumaosi ilmu kula menika dereng wonten menapa menapanipun menawipun taker kalian ngilmunipun so kawekasanipun Sang Tapa Begawan Durna betul bener inggih penemban lah iki ngene sowan wonten sepesan iki ora ana liya wigati niatku arep tetinjo sartane tilik marang Karaharjanmu Begawan Kesawa Sidi pendhita ing pertapan Kutarunggu ping pindhone aku arep nanjihke sartane aku arep nakyenake kondanging saged padha nyebutake kawula sanegara Ngastina ki do kebrebeken kawula sanegara Ngastina ki padha geger sebab apa ora liya nggonmu nganake pawiyatan nggonmu ngedeke pertapan ing pertapan Kutarunggu mempan ning ngareng-arenge ngarga Kutarunggu iki inggih kaya engke wis tak aturake mau jantrek ning pertapanku pertapaning Sukalima iki padha entek padha pindah padha seret kabeh mung kari iki jrono kadasar iki sing isih suwi to ngersaning Begawan Durna cantrikku entek mergo cantrikku suwi to ngersamu kabeh ning ora dadi ngopo aku ki wong tuwa aku ki pendhita aku ki brahmana kuwi kudu sing resik lahir lan batine kudu sing suci pikiran sartane suci atine mula kaksaku kuwi aku ora arep piye-piye aku ora arep nesu aku ora arep rumangsa kowe nyaingi karo apa sing dadi panguwasanku aku ora arep duwe rumangsa banjur nyengguh yen to kowe iki ngembari marang kekuatanku ngembari karo panguwasanku ngembari karo kondangku jenyatane aku ki wong tuwa sing wis wayahe sumeleh wayahe dipendhem hus cangkemmu meneng anu man wayahe dipendhem sageleme dhewe arep aku tuwa ngene iki diayomi karo Gusti kula nggih ning nuwun sewu adar saben menungsa watakipun kaya ngaten menika malah didawake umure.
nggo genep-genep jagat. Tuwekan ora iso ngerti marang dirine menika masok didawake umure. Dadi mboten napa-napa. Ngono. Aku ora arep duwe rasa grundel, aku ora arep duwe rasa sengit karo kowe. Anane kowe ngedeke pertapan ning kene iki. Malah aku matur nuwun, Merga teges yen to cantrikku ing saka lima ki do entek. Cantrikku saka lima ki do sowan kabeh ngersamu, do suwita ngersamu. Oh, malah kuwi ngelang-elangi bebanku. Malah ngelang-elangi tanggung jawabku. Merga apa? Abot lho, Kesawasidi, abot. Dadi pendhita saka lima ki abot. Wis kadung kondang jenenge Begawan Durna ning murid kowe. Begondal kabeh. Rekoso ngopeni murid-murid gentho kaya ngono kae. Dadi aku seneng. Teges kowe wis ngewangi nyampurnake, sartane kowe wis ngewangi ngenteng-entengi laguku. Matur nuwun ya Kesawasidi, matur nuwun. Dawah sami-sami. Mboten nginten babar pisan. Teka semanten kaluhuranipun Sang Tapa Begawan Durna. Alah. Meng ngarepe tok omong kaya ngono kuwi. Entek-entekane nantang gelut. Sesore ning transit wis kon mijeti wae boyoke. Aku ya engko nek adang aku ya ngono. Anoman kula ten dawuh penemban, menengo siki aku tak rembukan. Oh iki sendika. Mekaten penemban. Ya. Kuwi wigatiku ingkang angka 2, ingkang angka 3. Sadurunge aku matur ingkang angka 3, aku wis lega, sartane aku wis marem. Maremku ngapa? Maremku ora kok seneng, ora kok leges aku melu mangayu bagya karo lemu madeg pendhita, madeg brahmana ning pertapan Kutha Runggu kuwi ora. Maremku mergo aku cocok, ora sisip nggonku prapta ana ngarsamu ana ing pertapan Kutha Runggu. Kowe iki nyata dadi pendhita, nyata kowe iki dadi brahmana ingkang medharke ngilmu marang cantrik mangu jaga sing semene mbane, sing semene akeh iki. Inggih penemban. Lah sing ping 3 wigatiku apa? Oh, wigatiku sing ping 3 aku sowanku iki ora saka pertapan saka 5. Sowanku iki ora saka karepanku pribadi. Sowanku iki ora saka gegayuhanku dhewe. Nanging sowanku iki ana ing pertapan Kutha Runggu iki pancen ana ingkang ngutus. Sartane ana ingkang dawuh kelawan Begawan Durna, ya aku kang minangka duta Panglawung. Nuwun sewu, duta Panglawung, duta kongkonen Panglawung Rajapati. Sinten ingkang dumugi ning pejah? Lho, ora sida. Kok mulak-malik iki rumangsaku. Duta kongkonan, ora sida duta Panglawung. Aku minangka duta kongkonan. Saka ngarsaning anak Prabu Duryudana. Kowe ngerti ora? Anak Prabu Duryudana kuwi sapa? Ngerti ora kowe? Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Duryudana menika nalindra ingkang sampun kondhang. Nalindra wonten negari Ngastina. Nah, bagus. Bagus. Kowe ngerti karo kondange anak Prabu Duryudana? Ya, inggih penemban. Aku diutus sartane aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Kinen sowan ana ngarsamu, sowan ana ing pertapan Kutha Runggu, sowan kersaning Sang Begawan Kesakasidin. Inggih. Wandere apa sing dadi wigatine? Penemban, yen to ing ngarep mau aku matur oke-oke, aku ngendika oke-oke, aku paring dawuh oke-oke. Bab perkara anggonmu madeg brahmana sartane anggonku madeg brahmana, siswaku entek kabeh, tok mong kabeh saiki. Ning iki sing arep tak rembug iki perkara kaprajan. Ngono? Sing arep tak rembug iki perkara kanalendran. Sing arep tak rembug iki perkara negara, perkara kanegaran. Dudu perkara ngilmu, dudu perkara kabrahmanan, dudu perkara pawiyatan. Dadi rembuku iki bakal nalisir saka anggonmu nganake pawiyatan dina sak mengko iki. Mekaten penemban. Ya, mboten dadosaken menapa. Kula kinten sak mangke anggen kula ngawontenaken pawiyatan pun cupet semanten tumuli kula pirembagan babagan kanalindran saha babagan negari Ngastina kaliyan Paduka. Bagus, ngono kuwi. Inggih. Lajeng menapa ingkang badhe pun dawuhaken lan sinuwun Prabu Duryudana utusan kelawan Paduka menika wigatosipun menapa penemban. Nah, iki ngene, kados pundi? Blokos utawa wae, najan to aturku iki alus, najan to aturku iki besus. Najan to aturku iki nggunake rembug sartane kowe tajung kanthi serana aris. Ning nuwun sewu lho penemban, ora kok teges aku arep nglarani atimu, ora kok teges aku ki arep banjur duweni watak adigang adigung nyang adiguna jenyatane aku ki pendhita babar pisan ora.
Nanging ngene, blok kesuta wae lareke rembug sing arep tak jak, sing arep tak omongke, sing arep tak aturke karo kowe kuwi. Lereke rembug glethek petele. Iki mengko aku mung arep nundung karo kowe. Nuwun sewu. Badhe nundung kaliyan ingkang adipun Kesawa Sidi lajeng lepat kula menapa. Ora kok sike, luputmu ora kok luput kowe duweni dosa karo anak Prabu Duryudana kuwi ora. Ning luputmu ngene. Kowe iki nerak marang pepacuh, kowe iki nerak marang pewaler. Negara Ngastina ingkang Wusana, kowe nerak marang tata. Pranata hukum ana ing negara Gajahya sing ingkang Wusana kuwi mbok trajang. Lire apa dasare apa aku ngomong sing kaya ngono? Sawangen. Ora kok sike sadurunge aku tak takon karo kowe. Ih, badhe nyuwun pirsa menapa? Sadurunge kowe ngedeke pertapan ana ing Kutha Runggu iki tak bangun ning ereng-erenge ngarga Kutha Runggu. Kowe iki ngerti ora? Yen tok arga Kutha Runggu iki wewengkon kebawat keperintah negara Ngastina. Kowe ngerti apa ora? Nuwun sewu Penemban. Kula kinten arga Kutha Runggu menika sanes kebawat keperintah negari Ngastina. Kok sik kasare apa kowe matur ngono? Menika sanes kagunganipun Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging gunung Kutha Runggu menika kagunganipun Gusti Kengakarya Loka. Alah telek. Aku wis iso nebak nek omonganmu arep kowe. Ngono? Aku wis iso omong nek omonganmu arep kowe. Niki kula pasrahke niki senes nggen kula niki kagungane Gusti sing Akarya Loka. Kok sik, ya bener. Nek miturut metafora. Waduh. Getem. Nek wicara. Nek miturut babakan manembah pancen bener. Kabeh jagat sawigung iki kagunganing Gusti Karya Loka. Inggih. Nanging cara pernatan ana tetembungan desa mawa cara, negara mawa tata. Kowe dong ora? Inggih. Kula mangertos. Ana tetembungan desa mawa tata, negara mawa cara utawa kasa wangsule kuwi kudu digunakake. Senyatane awake dhewe urip ana ing jagat gumelar iki kudu nggunakake sosial kemanusiaan. Pendidikan moral Pancasila PMP. Nuwun sewu. Apa? Jrono kadasar. Menika pawiyatan Sukalima piwulang wonten ing pertapan Sukalima sampun beto teng mriki. Benten piwulangipun kalian pertapan kula kalian panjenengan menika. Ya wis ben. Ora kok sik. Kuwi kudu mbok gunakake sartane kuwi kudu mbok patuhi kudu mbok ajeni. Jernyatane yen ta miturut disawang kanthi netra permana jati, kowe ngedeke pertapan ing arga Kutha Runggu iki kowe wis nerak pepacuh. Jernyatane luputmu kuwi kowe ora nyuwun palilah ngersaning anak Prabu Duryudana. Inggih, kowe ora nyuwun palilah ngersaning anak Prabu Duryudana. Arga Kutha Runggu iki sing kagungan wewengkon kuwi anak Prabu Duryudana. Nanging kowe ora nyuwun palilah, nulya kowe malah mung teka ngedeke pertapan ngono wae. Kuwi luputmu ingkang sepisan. Ping pindhone Penemban. Ping pindhone yen to kowe tak anggap luput, yen to kowe tak tundung ora gelem lunga saka pertapan kene. Wis ngono wae aturku. Tak kira ora usah dadak aku nggunakake serana kasar yen to pancen kowe nyata pendhita ingkang luhur bebutenmu. Kowe rumangsa dhuwur kawekasanmu, tak kira kowe bakal iso mangsuli marang apa sing dadi ature Begawan Durna. Ung bawana langgeng sinung kicatan amrat. Nuwun mangke Penemban Durna. Piye Begawan Kesawa Sidi? Mboten kuateges kula badhe mbadal dawuh paduka Sang Pinandhita. Inggih, Sang Penemban Kumbayana babar pisan mboten. Nanging emudi anggen kula madheg pandhita wonten ing pertapan Kutha Runggu menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Teges anggen kula ngracut busana kasatriyan, ngrasuk busana kabrahmanan. Menika mboten saking gesang kula ingkang sampun mener. Nanging sedaya menika kula wau kula lampahi. Sedaya menika kula wau kula tempuh awit kula nampi dawuhipun para Jawata. Lho. Dadi kowe madheg pendhita ning pertapan Kutha Runggu iki merga kowe nampa dawuh saka para dewa ngono? Inggih, mekaten. Lole sak suci ya kowe ya. Sak spiritualis kowe. Nampa wangsit, reka-reka entuk wangsit. Jaman saiki kok ana wong nampa dawuh saka dewa. Dewa ki saiki wis arang-arang medhun ning jagat. Dewa kaya wis merem, kaya wis kesel. Lho, mergo menungsane iki pancen angel dikandhani. Dewa ki wis wegah. Dewa ki wis wegah ngatur-ngatur, dewa wis wegah nyanak-nyanak ning ngersaning para titah. Mergo pancen titahe sing wis ora kena dandani.
Ning titahe malah ngluputke karo dewane, ngluputke karo pejabate ora gelem introspeksi karo diri pribadine. Nuwun sewu menika estu kula mboten ngaya-wara, kula mboten atur dura, kula mboten matur ingkang ngaya-wara, atur kula menika mboten goro. Terus apa dawuh dewa nek pancen dewa dawuh karo kowe? Nuwun sewu. Saderengipun kula tak matur kula pikantuk pangsit saking para dewa lan kula ugi sampun ngasta utawi mbeta wujuding tanggel jawab ingkang sakmangke kedah kula pasrahaken dhateng sinten ingkang keduga nggadahi wewenang. Inggih menika wujuding wahyu utawi wujuding pepakem Makutha Rama Penembahan. Sakmangke kula nampi triman saking para jawata kula kedah mbabaraken pepakem Makutha Rama menika dhateng sinten ingkang sakmangke keduga kiyat badhe ngecaken lan inggih menika matrapaken pepakem menika dhateng negaranipun utawi wewengkonipun malah kepara pambeganipun satriya menika kula ingkang keduga badhe kiyat nampi pepakem Makutha Rama menika. Pramila mboten ateges kula menika badhe mbadal dawuhipun Penemban Durna. Babar pisan mboten kula purun kesah saking pertapan mriki, kula purun kesah saking wewengkon Arga Kutha Runggu, ananging kula nyuwun ninah sawetawis wekdal benjang menawi sampun purna kewajiban kula anggen kula nyandang tanggel jawab saking para dewa kula piyambak ingkang badhe kesah saking papan mriki mboten sisan dadak paduka nundung kelawan ingkang abdipun Kesawa Sidi Penembahan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kompang isep madu sarining tawang. Susu angin ngendi nggone medharna ngelmu kang sanyata. Lole kenta suwaru gembal manyar-manyar duk neng jungkul wana alas dadi wana. Begawan Kesawa Sidi kula wonten paring dawuh. Lah kok dadi kaget rasane atiku. Kaget rasane atiku ning arep aku ki arep ngruda paripeksa karo kowe. Gandeng kowe tak jung kanthi srana aris ora kena. Tumuli kowe arep tak peksa kanthi srana kasar. Ning bareng aku krungu midhanget aturmu. Kowe ngandhake yen ta dewa matedhake wahyu Makutha Rama utawa pepakem Makutha Rama. Ingkang sak mengko wis mbok gawa bakal mbok pedhange marang sapa wae. Lah kok cumeplong rasane ati Begawan Durna. Sumeplong rasane ngatiku padhang biar padhang terawangan. Saknalika aku krungu ngendikamu sing kaya ngono kuwi. Nuwun sewu liripun menapa? Saha dasaripun menapa sakmangke paduka Sang Penemban Durna maring dawuh kang kados mekaten. Ngene, saiki ngene wae. Kados pundi? Kowe ora usah lunga saka pertapan Kutha Runggu kene. Kowe ora usah lunga saka pertapan kene. Kowe ora usah lunga saka wewengkon Arga Kutha Runggu, kowe ora usah minggat. Kowe ora sida tak tunduk. Leh ku arep nundung karo kowe, leh ku arep ngruda paripeksa karo kowe tak wurungake. Nanging ana seranane. Wonten serananipun. Ya, serananipun menapa? Kowe kudu gelem mejangake wujuding pepakem Makutha Rama kuwi ngersaning para Sata Kurawa. Utawa lumantaraku, tumuli engko tak wejangke ana ngersaning anak Prabu Duryudana sumrambah sak kawula Praja Negara Ngastina. Piye? Gelem apa ora? Nek kowe gelem, yen kowe sagok mejangke pepakem Makutha Rama iki, ora mung kowe bakal langgeng uripmu ning pertapan Kutha Runggu, ning kowe bakal dimuktekke uripmu karo anak Prabu Duryudana. Kowe njaluk apa wae dipinangkani, kowe njaluk apa wae dituruti karo anak Prabu Jaka Pitana. Inggih. Pertapanmu sing kaya ngene iki dimbroke. Pertapanmu sing riyad kaya ngene iki dimbroke, diganti tembak kaya omah tingkat sing cerak transit kono. Lawange diganti ukiran. Apa lawang kok lawang triplek kaya ngene iki? Watone kowe sago, watone kowe gelem. Wah, watone kowe gelem mejangake ngelmu utawa pepakem Makutha Rama iki ngersaning para Sata Kurawa. Nuwun sewu Penemban. Lah inggih menawi paduka kersa lah monggo kemawon. Menawi paduka sagah sartanipun kepengin neter dhateng ketrimaning gesang para Sata Kurawa kula sumanggaaken. Nanging sakmangke menawi ngantos para Jawata mboten ngeparengaken para Sata Kurawa nggayuh pakem Makutha Rama menika nuwun sewu nyuwun pangapunten sampun ngantos nglepataken kelengkang abdipun Kesawa Sidi lho Penemban.
Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngaken nawang sesangkana wangsa sangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku katriku mulung mangrompak ing wadya kurda kurare kagire-gire Sebebyar katare koleng kono to wae. Tintrem Wardaya Tyasira Sang Tapa Begawan Duna sareng midhangan pangandikanipun Sang Tapa Begawan kuwi saha siji. Nalika semanten dadodatanmu badatanmu sik lega nganti kaya pratima golek kencana dadosaken kanyut kang pinangka warju. Kanyut ujare wong ganten warju jare wong keca. Gantena durung abangi durung manjing dasaring mertala kasaru gagering jaba piyak ngarsa tangkeping mrika aseban bono amuk apa to kang dadi darunane. Ora ana macan apa juga jangking medhot saka wantilan kejawi amung pisanipun. Serayan saking kasatreng Madukara Atmaja kinasing Sang Kilurah Semar Badranaya. Nenggih Sang Kilurah Petruk Kanrong bangsa Sang Kilurah Bagong ing mantun minggah madaning pecerabaan pertapan Kutha Runggu. Ora bae pindha soto metarangan gawe kaget kang samya mulat. Senggale cepot le. Ngapa? Aku iki pertapane anu kok. Oh pertapan ora kramikane kok, Truk. Iki awake dhewe iki mara daya. Arepmu ayo ngajeni karo sing di omah. Ibarate ngono kuwi. Moh andak sikilku reget. Mau pupuku bar kotahan bakso e. Nganti kaya pupumu ki putih-putih kok. Pamer-pamer ke ora. Deloke iki lho. Iya. Waduh, ngapa? Kok kowe ngadekke saka kain satin iki. Ora ya. Engko gek padha bakalane karo bakalan surjanmu iki. Ngawur ora. Sendale cepet. Ya, manut aku. Heeh, ya. Sowan. Pokoke ngesokke dawuh Ndara Janaka. Heeh. Nek ana perkara kowe ora kena melu-melu. Wah. Apa ya aku anak perkara aku ora entuk melu-melu kowe. Loh, iki rak sowan pendhita agung ngono lho, Gong. Sengara tak kira ning perkara. Nah terus ngarepmu? Kene linggo kene. Heeh. Nggo udut ora? Mangga apa? Nah, iki wae mbako ki.
Dinae piyai kene aku mau. Wah. Tak omongi. Apa? Sowan pendhita kuwi kudu sing jangkep tata kramane unggah-ungguhe. Ya, heeh. Terus arepmu ora entuk jangkar. Ora entuk kowe misuh, ora entuk. Muni sing ora prayoga ora entuk. Ya wis, atur aku kudu piye? Ayo sing senggo wae, sing merbawa. Ben arep awake dhewe iki mengkere awak arep awake dhewe iki meng kawula cilik iki men ketok wibawane, men diajeni ngono lho, men mesake diwelasi diasihi. Ya wis. Ya munggah ya. Ya. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
ambrengeng awita dedenjeng denjengan Wong bawana langgeng sinung widatan awrat nuwun mangke dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandikanipun Sang Tapa Begawan Durna malah menika kula nampi rawuhipun nadyan nembe sepisan menika panuk nanging kula sampun boten mangling awit piyantun menika piyantun ingkang sampun kondhang. Menika rawuhipun Ki Lurah Petruk Kantong Bolong kalian Ki Lurah Bagong menika. Ki Lurah ngaturaken kasugengan sak rawuhipun Ki Lurah. Gong. Sing tata krama jangkep lho, Gong. Heeh. Ning aku mesgul. Ngapa? Bahanku dikaco panjak. Lah ngapa ya? Sire karo tak ancam nek kowe ora jangkep tata kramamu ora tak junjungke trema sak bubute kowe nek ora. Malah go minggat. Sesuk neh Kangsan, amah Kangsan wis tau Kangsan ora teko kok. Nuwun sewu kula bagekaken kok malah sami guneman piyambak-piyambak. Wedhe Adalah nunamen pasang Kalimantapi sinabeta ngila-ila linebana saking siku dendaning Bathara Penembahan nuwun sewu Penembahan nggih ngapunten sawetawis kula niku ngandhani kalih adi kula Bagong ben tata kramane supaya jangkep ben aja ngasi mengko damel kuciwa ing manah paduka Sang Penembahan inggih Lurah lho mengki riyen kados pundi panjenengan ampun basa kalih kula. Ngaten. Kula niki ming kawula cilik, kula niki ming kawula alit. Derajat kula niki ming kere. Nggih. Mboten sah dibasani jangkar mawon nang kalih Petruk. Ning nek kalih kula kedah ngagem tembung Pak ngaten. Pak jarange tak bubuti tenan lho kowe lah. Ayo sare guyon nek ora entuk ora. Engko nek ora guyon dikira Bagong ora lucu. Wis tane wae. Heeh. Wis kowe mau sawan wis ngerol apa urung? Mbah. Aku ora nyimak kok aku. Ketoke dalange saru truk mengawan. Ah iya. Trocoh tenan e. Nuwun sewu. Kula basa kelan panjenengan menika kula ngajeni. Derajat panjenengan kawula alit menika malah estu kula ajeni. Lho, liripun awit kula menika ngraosaken tau-tate ngraosaken dados kawula alit kados panjenengan Ki Lurah. Kersanipun pramila nuwun sewu panjenengan kersa mboten kersa saged mboten saged kula kedah basa kelan panjenengan wujud sarta tandha yekti kula anggen kula mengeti kula tau-tate dados kawula alit. Sampun ngantos sak mangke dumeh kula sampun madeg brahmana nulya wonten ingkang nyengguh kula menika Pak Pandhita ingkang sapa sira sapa ingsun kumalungkung anggak unggung watak kula sampun ngantos wonten tetembungan kang kados mekaten pramila kula jagi manah kula ngajeni kelawan panjenengan lah Gong ngene iki lho Le ngapa piyai sing bener-bener ngajeni panjenengane beliau Pak Pendhita iki kelingan sartane ora ninggal ora nglalekke karo mula bukane yen to beliau ki mbiyen kawula cilik saiki wis mukti ora lali karo derajate mbiyen pas isih dadi kawula ngono kuwi sing patut dicontoh pemimpin ning gone dhewe ya Kang heeh aja kaya garenge dadi RW anyarane terus kementhus kae kok mongko ya isih kawula tarep RW iki isih kawula tenan to ha iya
Ning wis kaya gleleng-gleleng kaya jagat ki arek dinggoni dhewe. Ha iya. Ning apik kok kowe. Patut kok kowe, patut ditiru kowe truk yakin. Heeh. Diterapke nang pemimpin-pemimpin awake dhewe. Arep wis dadi pemimpin, wis duwe derajat, duwe pangkat, kudu ngelingi nek mbiyen ki ya tau dadi kawula cilik, tau dadi peranganing wong cilik kaya aku kaya kowe ngene iki. Ha iya. Kowe wong barang ini arep sugih ki ya ngrasake kere. Heeh. Ha mula dadi mula dimula. Ha iya. Wong nek iso mapake atine, mapake rasane, mapake lagune iki wis sugih ki ora sepuyah-puyah karo sing wong sing nuwun sewu iso dikatakan kere ya, Tru. Ha iya. Jan. Damel bombong manah kula teka paduka menika nuwun sewu. Menawa paduka menika pandhita ing pertapan Kutha Runggi nggih sesembahan kula Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi mremban. Lakar kaleresan mekaten ki Lurah. Lah rak tenan. Cocok sowan kula mboten sisip, sowan kula mboten kapusan. Awit panjenengan menika estu piyayi ingkang kula tuju, piyayi ingkang badhe kula sowani ngaten. Inggih Ki Lurah. Nggih. Lajeng sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Sang Pinandhita inggih penemban Kesawa Sidi mekaten. Inggih Ki Lurah Petruk. Nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami kemawon. Lho. Ha kok panjenengan mboten maringi pangestu kalih kula. Nuwun sewu. Dosa lan kuwalat menawi kula paring pangestu utawi atur pangestu dumateng Ki Lurah Petruk. Kamangka Ki Lurah Petruk menika piyayi ingkang sampun dangu nggenipun gesang wonten ing jagat. Wonten tetembungan bebasanipun Ki Lurah Petruk menika sampun kuwawa kendhahar gempalaning jagat legiasining kawontenan. Pramila kula kinten kula badhe kuwalat nampi walating dewa menawi kula wantun nampi sembahipun Ki Lurah Petruk kantong bolong lan menawi kula wantun mengestoni dumateng panjenengan. Kedah-kedahipun panjenengan menika ingkang mengestoni dhateng kula. Awit panjenengan ingkang langkung sepuh tinimbang kula. Gong. Jan nilai prose akeh tenan iki pendhita iki. Kandhane kok adabe al adabu minal ilmi. Ha iya. Jan ketika nalika nek wong ngendikan ya panjenengane midhangetke. Ha iya. Nek wong ngomongan ya panjenengane nggatekke, ora ditinggal ngatang-ngatang. Sing tak rasani saiki ngatang-ngatang yo menungsane. Sapa to, Kang? Dobleh. Tak kira nek saka nggon Demung pindah ngetan ki tak kira nek arep ngopo bol pindah nang kono le ngatang-ngatang. Ngantuk kok Joko. Ngas ora iso liyane yo ngantuk. Aku ae yo ngantuk. Gambleh sewengi iki yo ngantuk. Kesel padake. Penderek-penderek kok mah ora tata. Sabar to, Kang. Ngas ora iso ngeleh aku. Ngeleh kok kon sabar ora. Wis engko madang. Heeh. Ki Lurah Bagong. Nggih penembana. Oh, saya to iki. Urung-urung kok ngguyu ora. Seneng aku. Lah ngopo? Jan pendhita kok sumake ra jamak-jamak. Ha iya. Mongko di sawang pasuryane iki ketok le ngademke ati nyenengke pikir ngono lho, Tru. Heeh. Kok aja kok iki pendhita tilas dagelan ki engko Gus. Ngawur ora. Ha nyenengke. Apa anggepmu nyenengke iki terus tilas dagelan ngono apa piye? Nggih penemban bekti kula konjuk penemban. Nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami Ki Lurah. Nggih. Pun mrayogekaken lenggahipun. Sampun mboten kirang mrayogi. Nderek tepang nggih kula Bagong. Lho, kula ingkang nderek tepang. Kula menika nembe sepisan manuh lawan panjenengan. Oh ngaten. Nggih. Kula pun Kesawa Sidi. Nggih, kula pun John Bagong menika. Wah, nganggo John barang. Men ana undakane, Tru, ora ming Albertus Bagong terus. Salin John aku. Iya, iya. Sampun mboten kirang prayogi sowan kula menemban. Lole kentas waru gembal manyar-manyar duk nang dungul wana alas dadi wana Petruk kantong bolong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Petruk. Lho, mengke riyen. Niki rak penemban Durna to. Heeh, aku ingkang prapta nang kene. Ngaten. Ya. Sawetara wektu aku duwe wigati karo karawan Sang Begawan Kesawa Sidi mekaten Mremban. Iya. Nggih, wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Mremban. Petruk tak tampa pangestuku tampanono Panakawan. Nggih pun kula pundi.
Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Nggih, Penemban Durna. Lenggateng mriki sampean, Mbah. Heeh. Sawetara wektu duwe wigati ingkang kudu tak aturake ngersane Sang Begawan Kisama Sidi. Nah nggih. Ning aja ngasih sampean anane sampean rawuh teng mriki aja ngasih sampean gawe perkara lho. Merga sampean teng pundi-pundi niku kabeh wong semua piyai semene sing padha nyekseni niku wis do ngerti, wis do pirsa, wis do apal. Nek Durna tekan ngendi-endi niku mesti mengarep ngumbar wisa. Sampean niku pendhita sing kondang cangkeme elek. Gong. Apa? Dijaga le omongane le. Durna cangkeme elek tenan kok. Ora ngono iki piagung lho, Gong, priagung. Arep piagung arep piano ora gagas. Pokoke aku tekan ning ndi papan anggere nek Durna aku ki ora mathuk aku ora srek. Engko sik toyo diajeni kok ora. Ya ngajeni slumrahe sepajare kok ora. Iya. Iki priagung lho, Gong. Apa? Cerma dombeng. Sak-sake ora Petro. Mboten guyon mawon mendhan kula wis suwe ora guyon karo sampean kok. Ya. Prayogake sowanmu Bagong. Nggih, pun kirang mboten kirang kepenak. Nuwun sewu Lurah Petruk Kantong Bolong, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Weh, Anoman niki. Nggih, Lurah. Weh, lah. Nyantrik nang kene nggih, Man. Nggih. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ti bawa-bawa ya, Man. Nggih, kula pundi iki, Lurah? Lurah Bagong bekti kula kunjuk. Weh, lah Jiman. Anoman. Hah? Anoman. Ora Jiman. Ora. Jiman wis ora enek. Anoman. Heeh, Man, tak tampa, Man. Pangestuku tampa ana, Man. Nyantrik nang kene kowe. Ih, sawetawis wekdal kula meguru nyuwun wejangan ngilmu lan kawruh wonten ngersanipun Sang Tapa Begawan Kisama Sidi. Heeh. Ora kowe iki wis dadi pendhita wis mataun-taun kowe iki wis suwe madeg brahmana ning sanggar pertapan Kendali Sada. Ha kowe kok malah trima isih nyantrik. Nuwun sewu Ki Lurah. Gesangipun ingkang abdipun Anoman menika pawitan kula. Salaminipun kula tasih sagah lan salaminipun kula tasih kiyat. Gegulang ilmu tartentu kula tansah gegulang ngulir budi saha ngasah kadewasan. Awit tiyang gayuh ilmu menika kula kinten boten wonten arapipun, boten wonten lasipun. Nah, bagus ngono kuwi. Iya. Arep kowe iki wis iso dikatakan Kowe iki munyuk maestro. Neng kowe isih tetep sinau kowe, Man. Bagus kowe, Man. Nggih. Teges kowe memperkaya yuridiksi kurikulum kowe kudu mbok gatekke. Ngono ya, Man. Ingestaken dawuh Lurah Bagong. Petruk Anung Bolong. Petruk Anung Bolong padha slamet sowanmu, Petruk. Ono kawan. Gong. Sapa iki? Nek sing suarane kok kayake Sinuwun Baladewa. Udu ya. Aku ki apal nek Sinuwun Baladewa kuwi suarane ora kaya rada serak-serak sithik nek Sinuwun Baladewa. Heeh, serak wong udute kretek. Ha iya. Gelem mau udut mbako khas kene ngono nang suarane malah mah iso ngono Sinuwun Baladewa. Ha iya. Tenan mbako kene iki enak tenan kok, Truk. Ha iya. Kopine ya enak tenan, mancane. Entuk wong kene ngono. Hus. Iki nek omongane ngati-ati to ora. Guyon nang kowe. Ha iya. Oh, entuk wong kene kok mengareng-arah mbako karo kopi iki lahir batin ora le urip iki ora. Anggepe lah. Guyon Truk, yakin sumpah guyon aku. Iya. Mangane ra omong. Heeh. Nuwun sewu panjenengan sinten sinuwun? Petro, wonten dawuh. Petro, nuwun. Yen kowe durung tepung karo aku tepungke iki Nalendra ing negara Jodipati aku Prabu Bujrana kadasar. Nalendra pundi? Jodipati. Lah iki copyright iki hak cipta iki, Truk. Ngapa? Kudu mbayar hake nang Ndawerkudara. Lah ngapa? Jeneng Jodipati ku satrane Ndawerkudara kok iki nganggo jeneng Jodipati. Jodipati kuwi negaraku, dudu kesatriane Raden Werkudara kuwi dudu. Anggepmu sing jenenge Jodipati ki menggone Werkudara ngono piye? Nggih. Ya ora usah santak ngono kok mureng-mureng. Ora iso. Ngelih aku. Oh, nggih same. Kok nggih ngelih, kowe golek mie ayam kalih kula nggih. Yo. Wah, Bagong nek kon ngemi ayam kok kiyenge ra jaman-jaman. Wis pokoke mie ayam ngarep Amigo aku seneng banget aku. Wis ayam uripku wis tak surung rong mangkok. Iya. Bar mangan mie ayam terus ngacang-ngacang ya, Gong. Heeh.
Uripe nek kaya ngene kok ngruntel. Uripe nek kaya ngene kok ngresula. Aku kira ana sing ngembake ikhlase uripku ya ikhlase sinuwun pun ta dewa. Tleprek. Wong kowe kelangan pitik wae muni-muni ning WA kok ora. Sapa sing ra emosi ta, Tru? Sakal ae pitikku ilang. Heeh. Gek tangga dhewe. Iya. Ning wis ketemu rong pitike, Gong. Urung nek malinge wis kecekel nek pitike urung. Aku sing penting ki kecekel malinge perkara pitike bali apa ora wis sumarah pasrah ngersani Gusti ngakarya loka, Tru. Aku ngono kuwi. Iya. Sinuwun Prabu Jirana kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petruk Kantong Bolong tak tampa pangestuku tampana napa kawan. Ih sampun sangat kula pundi. Bagong Putra slamet sowanmu. Nggih. Sinuwun Prabu Jirana kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku wae tampana ketibal. Nggih. Wah. Atos tenan suarane iki. Nek kae mau priyayi sing merakyat nek iki kok wah angkuh tenan, kumalungkung tenan. Wis ben. Mbok menawa cen karepe ngono, Gong. Heeh. Nuwun sewu Ki Lurah. Kados pundi Panembahan? Sewu lepat atur kula diageng pangaksami mboten ateges kula badhe lancang nyuwun dawuh pangandikanipun Ki Lurah Petruk. Nggih. Nanging estu kemawon priyayi Mara Dayoh, Mara Tamu menika tartentu kagungan wigatos. Gandeng sakmangke sampun sami satata nggenipun lenggah sinambiang rahabi. Pasugatan sak wonten-wontenipun wonten ing pertapan Kutha Runggu. Kula suwun Ki Lurah Petruk Kantong Bolong blabarana ingkang sejati menapa ingkang dados wigatosipun Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Nuwun sewu Panembahan saderengipun menapa sekintenipun kula estu menika kalodhangan pun pasrahaken dhateng Adipun Petruk Kantong Bolong. Nggih, babar pisan wekdal kula pasrahaken Ki Lurah. Nggih. Wah, jan penak tenan rembugan karo Piyai Jos ki Gong. Kandhane kok. Heeh. Ora gontokan. Heeh. Ngendikane sak ngendikane sarwa-sarwi nyenengke. Heeh. Sarwa-sarwi lega. Heeh. Nek ngendikan ora maregi ngopo? Wah, Aku apa wae iki sing penting maregi kok. sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Sang Panembahan Kisawa Sidi sesembahan kula ing pertapan Kutha Runggu. Inggih kula tampi dawa sami-sami Ki Lurah. Nggih. Wonten ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bendara kula. Sowan kula dipun dawuhi dening ndara kula ing Madukara. Inggih menika ndara kula Panengah Pandhawa, inggih menika ingkang kekasih Raden Arjuna, inggih Raden Janaka. Ya Raden Parmadi. Permadi, Gong. Hah? Permadi. Ora Parmadi. Ora. Parmadi yaene wis ngruntel nek yaene. Ah iya. Wis turu nang nggon simpingan kowe. Iya. Iki engkonge wis diujubke urung iki? Ambuk, ayo mestine wis kok ya wis dikendurene kok. Wedine kok nek urung diujubke urung dikendurane kok terus digawa lunga kasiden. Ah iya. Tau lho, Truk. Kapan? Wayangan ning Gading, Ah. Gunung Kidul kana. Heeh. Esuk kae bubaran kae panitia ki monggo Pak ampun kondur riyen Pak niki anu kula kanthi sareng-sareng kenduri riyen. Ingkunge ra ana. Ah kok ora ono? Gawa minggat piyaga. Ndak dinane aku ya luwih cilaka meneh. Ah ngopo? Rekane aku ya arep balas dendam to. Heeh. Aku kuwi mayang dalang aku kuwi. Iya. Aku ingkunge go minggat piyaga. Iya. Ingkunge saurunge wis bar diujubke bar dikendurekke tak adahi tasku. Iya. Esoke arep dikembul. Heeh. Arti pecah. Arep dibencah. Heeh. Panitia goleki bingung. Heeh. Agare ngerti nek ingkunge nang nggon tasku. Heeh. Wong nglumpukke satriya-satriya kuwi wong-wong saknene wong dilumpukke kon ngidak-idak tasku sing isine ingkung kuwi mah. Aku ya ora piye-piye aku ya melu ngidake. Wong nek ora melu midak didenda. Wah, jar batenku wis cilaka iki ya ingkungku ajur iki. Begitu wong do lunga tak buka tasku ki wis lembut kae ingkunge. Iya. Ah terus karepmu terus kowe kepiye? Aku ya ora piye-piye, aku terus mara ning transit wong-wong ku tak parani. Deloken ki lho. Leh hasil karyamu do medak-medak.
Tok anggap aku kuciwa, tok anggap aku mesgul nesu napa piye? Ora, malah meneri. Wong aku ra kangen anyuwiri. Mah piguna manfaat ya Gong kandhane kok. Nglajengaken pirembagan penemban. Sinambi kula gojekan kalian adik kula Bagong. Inggih, Ki Lurah. Nggih. Menapa ingkang dados jaruranipun lan wigatosipun menapa wondene Ndara Janaka dawuh kalian kula utusan kalian kula. Kinarya srana kula sowan dhateng panjenengan. Mriku awit nuwun sewu. Rikala semanten Ndara Janaka pikantuk kabar midhanget pawarta ingkang wis sumebar wata sak indenging jagat. Pawarta binandunging kana binetombok bakul sinambi wara sami nyebataken bilih wonten pendhita utawi brahmana enggal katon ingkang madheg pendhita wonten ing pertapan Kutha Runggu mapan wonten areng-arenge ngarga Kutha Runggu. Inggih. Lah, sakmangke kejawi saking Ndara Janaka pikantuk pekabaran kang kados mekaten, Ndara Janaka ugi pikantuk wangsiting dewa. Inggih menika tinanggenah nggayuh kanugrahan ingkang dipun asta lan dipun lantari kalian pandhita ing pertapan Kutha Runggu nggih panjenengan inggih paduka Sang Begawan Kisawa Sidi wondene menapa kanugrahanipun ingkang sampun paduka asta miturut ngendikane Ndara Janaka lumantar sasmita ingkang dipun tampi saking ngersanipun para dewa Ndara Janaka ngendika wahyu menika wujudipun wahyu Makutha Rama. Lah pramila napa kok gandeng cenenge napa kok Petruk diutus sowan mriki, Bagong diutus sowan mriki niku ingkang wigatos sing rembag. Ndara Janaka niku mung kepengin sakmangke kula ingkang srana lantaran, kula ingkang dados lantaran matedhakaken panjenengan matedhakaken tumurune kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama menika sakmangke tumuli badhe pun kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka mekaten. Lah, wondene napa kok Ndara Janaka kula ya bingung. Ndara Janaka kuwi piyayine gedhe priyatine gentur tapane kok sak gendagan iki arep nggayuh wahyu, arep nggayuh kanugrahan kok panjenengane ora talak brata piyambak ning kok malah utusan karo Petruk, teges Petruk sing kudu laku prihatin. Ning mboten napa-napa. Petruk niku kula niati sak suwene uripe Petruk niku kula napaki gesang menika pancen niat kula menika prihatin, niat kula menika berdharma, niat kula menika nindakaken laku kang utama ingkang boten singlar saking angger-anggering kautaman. Ama batu. Ana enek wong tuwa omongan ora dipaido to. Lah kowe ngomong lancar banget kok kowe akeh banget. Aku ya ama batu aku ya ngono. Inggih Ki Lurah. Lah wondene menapa mekaten kula namung nuhoni dhateng dawuhipun Ndara Janaka. Kula piyambak ngertos, kula menika mangertosi kados pundi darmaning agesang minangka satriya menika. Niken. Darmaning satriya gesang menika kedah nindakaken dharma ingkang kados pundi kula menika paham, kula menika mangertos. Awit kula seprana seprene mataun-taun nderekaken kelawan tindakipun Ndara Janaka. Menawi lampahipun utawi patrapipun Ndara Janaka ingkang mekaten menika kula kaanggep lepat. Lah sakmangke kula aturi paring dawuh kalih Petruk, kula tak wangsul teng kesatriyan Madukara. Tak matur kalih Ndara Janaka lajeng kersanipun kados pundi serananipun menapa ingkang dipun tempuh anggenipun Ndara Janaka badhe kasembadan saha kasil nggayuh wujudipun Wahyu Makutha Rama menika mrembah. Mekaten semanten atur kula nglantari saking Ndara Janaka panjenengan paring dawuh menapa monggo kemawon kula nderek. Ung bawana langgeng sinunggi datarnawrat Ki Lurah Petruk kula wonten dawuh. Sampun ngantos mesguling manah jengandiku Ki Lurah Petruk kantong bolong. Nggih, liripun. Nuwun sewu. Ingkang aran wahyu menika kanugrahan. Nggih, penemban. Wahyu menika kanugrahan, kamangka kanugrahan menika. Kodrating kanugrahan menika badhe tumedhak dhateng sinten kemawon, waton sinten to ingkang badhe pun panjingi wujuding wahyu menika lerem saha menep rasa pangarasanipun. Nggih, kula mangertos, kula nggih ngerti capet-capet nggih kula paham perkara niku. Wahyu niku ora bakal jenak nek mapan tenganggane wong sing duweni watak angkara murka budi candala. Mekaten menemban. Nggih. Lah nanging nuwun sewu, kados pundi? Saderengipun kula matur mangsuli ngendikanipun Lurah Petruk langkung rumiyin. Wahyu Makutha Rama menika sanes mawujud wahyu nanging menika wujudipun wejangan pepagem. Wejangan pepagem inggih. Nanging nuwun sewu mboten
Mboten saben-saben titah kiyat nampi wejangan pepaken menika lho Ki Lurah. Ajeripun menawi sak mangke panjenengan ingkang kula wejang pepaken menika nanging sak mangke panjenengan mboten kiyat nampi wejangan menika. Tumuli panjenengan mboten saged ngaturaken wejangan menika katur Raden Janaka mekaten ngaten. Inggih. Oh nggih. Lha ning nuwun sewu, kados pundi? Lah niki Begawan Durna sowan teng mriki niku. Kados pundi? Ampun seru-seru. Inggih. Begawan Durna sowan mriki niku wigatine napa? Wigatosipun. Aku no ya melu klesak-klesik. Kula tak majeng mawon. Kados pundi Ki Lurah? Begawan Durna wigatine mriki niku wigatine napa? Keperluane napa? Panjenenganipun Sang Tapa Begawan Durna ugi badhe nyandhong tumuruning wahyu Makutha Rama. Sik, Penemban, sekedhap. Kados pundi Ki Lurah? Nek sampean ketika kaya ngeten kula ora trima. Tantrimanipun Ki Lurah Petruk, mengke riyen. Kok rusak ajak dosa ngupaya kanca sajake. Nuwun sewu. Panjenengan sampun pirsa mboten kondange Begawan Durna niku pun pirsa napa dereng? Pendhita kondang manyor-manyor. Inggih kula sampun mangertos. Ah nuwun sewu. Pendhita Durna niki niku kondang cangkeme elek banget. Yakin. Riyen tau tate ditundung wong tuane minggat saking negara ngatas angin. Mergo niki nakal niki. Kriminal. Ngoten. Madeg pandhita nggih. Niku lakone enten kok teng YouTube Durna Jawa, ngoten lakone. Durna Jawa niku ditundung kalih bapakne mergo wani karo bapakne ora manut karo dawuh wong tuane. Lah bar niku niki menungsa niki Durna niki mateni bojone Patih Gandamana. Seje lakone, Truk. Seje lakone sing mateni bojone Gandamana kuwi udu Durna. Ha sapa? Sengkone. Wah, udu Durna ya apa? Udu. Nek Durna ki ngrebut bojone kancane, ora mateni bojone Gandamana ki ora. Tutuk sirahmu kowe. Nuwun sewu. Kamangka Durna menika dados pujangganipun para sata Kurawa lho, Bremban. Inggih. Kurawa niku sampean kedahe pun pirsa. Kondange Kurawa niku pripun sampean kedahe pun mangertosi. Kurawa niku kondang watak angkara budi candala. Nuwun sewu. Kurawa niku ngegungke watak kanistan. Sing digungke niku mung watak adigang, adigung, adiguna. Sapa sira sapa ingsun sing diuja niku mung mobal-babale kanepson. Lah niki nuwun sewu nek nganti sampean kok arep mejangke, arep nurunke wahyu Makutha Rama teng Begawan Durna. Begawan Durna masrahke nglantarke teng para sata Kurawa. Nuwun sewu niki mengke rak ming etungane tembe mburine glethek petele rak malah ming iman-iman to niki. Inggih. Rak malah ming iman-iman kanugrahane, wahyune niki mengke malah ming keregetan pakartine para sata Kurawa. Merga Kurawa niku ora tau kok sing jeneng pisan kemawon laku prihatin niku Kurawa mboten tau. Ngaten, mboten tau tate, mboten pernah. Pisan kemawon Kurawa laku prihatin niku mboten pernah. Wong tahu kok niki Begawan Durna niki arep pendhita niki tapa. Niki tapa niku sangu radio. Apa enek jamak lumrah wong tapa kok sangu radio nyetel Mbah Timbul ya, Gong. Heeh. Pendhita tapa kok nganu sangu radio kula ngerangi piyambak. Wong le tapa teng kali lor kula nika. Mekaten Ki Lurah. Nggih. Lah napa bakal kelakon? Lah pamila monggo. Wahyu Makutha Rama niku mbangane keliya. Wis keliya keregetan watak angkarane Kurawa. Lah monggo pasrahke mawon dhateng kula Penemban. Durna lena panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng marang Bratayuda kentas waru gembal manyar-manyar duk nang dungkol wana alas dadi wana Petruk kantong bolong Penemban Durna nggih Penemban banget ucapmu kon mung ngrasani kon mung ngilani marang dadane Begawan Durna banget patramu kon netangi kamurkanku Petruk. Nuwun sewu. Wah, jan keseron kok ya leh ku omong mau ki. Aku ya ora tepa-tepa kok. Ngrasani wonge ning mburimu mongko Durna iki kupinge gedhe banget lho, Truk.
Pendhitae Durna iku kupinge gedhe banget. Oh, ikete wae jerone 30 kok. Dadi sirahe iki trepes ngono kupinge gedhe. Petruk kantong bolong Wonten dawuh Numbang Durna. Ndruwili kaya grojo kantor wateh kaya betet sing nembok pategalan ucapmu kowe ngina. Kelawan Begawan Durna kowe ngina karo para sata Kurawa ngina marang anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Ning ngarepe Begawan Kesawasidi. Petruk kantong bolong. Penemban Durna kados pundi, Penemban? Kowe ngerti apa ora? Oh, kowe ngerti apa ora sing jeneng Wahyu kuwi mapane dhewe-dhewe ya Petruk. Wahyu kuwi ora kena dipaksa, Wahyu kuwi ora kena dijaluk. Lho lah nggih. Gandeng Wahyu menika mboten saged pun peksa, Wahyu mboten saged dipun jaluk. Mboten saged ditembung. Mboten saged dipethuk ning Wahyu niku bakal ngampiri. Lah mula kula genahke sampeyan mriki niku wigatine arep njaluk wujuding Wahyu Makutha Rama to, nggih to? Lah kok sampean ngomong sampean ngendika nek Wahyu ora kena dijaluk kanthi srana peksa. Sampean nesu ngeten iki pun mujudke, pun nandhake, pun mbuktekke nek sampean niku meksa le arep njaluk Wahyu lho Penemban. Lho ora gagap-gagap. Sampean ki Durna ora sulis Putra. Ayo. Sakniki gledhek petele kula rembug sisan. Wonten mriki Petruk napa Begawan Durna sing keduga arep kasembatan manjangkane gaya wujuding Wahyu Makutha Rama. Petruk kantong bolong lho wonten dawuh. Oh, kowe iki kamula cilik, kowe iki kere, kowe iki batur. Dadi utusane Janaka. Janaka kuwi muridku, ngono. Janaka kuwi muridku. Oh, dheweke wis bola-bali nampa Wahyu lho Petruk. Dheweke wis bola-bali mergo pancen dheweke wis wegik nggone gayuh Wahyu, olah kasutapane wis gancar sartane wis gangsar. Ngibarate Kurawa ki sepisan wae arep gayuh Wahyu urung kasembatan. Lah saiki arep kasembatan, lah kok Janaka nyentulane rembuge para sata Kurawa. Mengke riyen Penemban. Wong niku kelakon apa ora le arep gayuh Wahyu niku mung gumantung tumindake, ngaten. Nek tumindake apik, nek tumindake becik, Wahyu tartemtu manjing wonten angganipun titah sing tumindake becik niku wau. Lah Ndara Janaka niku le bola-bali gayuh Wahyu niku ora kok merga Ndara Janaka sekti, ora kok merga Ndara Janaka digdaya niku mboten. Ning merga Ndara Janaka niku semeleh rasane Ndara Janaka niku tansah nindakake tumindak kautaman. Lah nuwun sewu, lah sakniki mangsawang Kurawa. Nuwun sewu Kurawa mangsawang. Ditanggapke pengajian kok Dursasana sangune gendulan. Sangun dem-deman niku nuwun sewu napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang becik. Ngoten napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang utama. Petruk kantong bolong. Wonten dawuh sinipun. Kowe aja sageleme dhewe nggon mengucap marasan. Aku iki Prabu Jrana Kadasar. Aku iki siswa kinasing Sang Tapa Begawan Durna. Nek kowe nyentulani rembuge Bapak Begawan Durna, aku sing ora nrimake mergo aku sing semane Begawan Durna. Ya. Oh, kowe arep wani karo Begawan Durna, aku gawa murid. Kejaba aku gawa muridku kuwi Ratu Jodipati kuwi. Oh, aku uga gawa Kurawa segelas papan. Petruk. Kowe arep wani karo aku apa kelakon kowe bisa kuat nadai kadigdayanku mergo kowe wis wani netangi kamurkanku Petruk. Aku iki siswaning Sang Tapa Begawan Durna. Nganti aku siswane aku meneng bae aku menungsa sing piye? Ayo muni kowe. Sik, Gong diewangi, Gong. Oke. Anggepe apa kowe mungsuh kana aku tak mungsuh iki. Yo. Men ora mumet kok ora ngene iki kerja sama Gong. Heeh. Anggepe apa wis suwe aku ora ngene iki. Saniki sampean mungsuhe kula, Bagong mungsuhe murid sampean. Ndas. Lho. Ora tata krama karo Nalendra kuwi mung kere kowe gedibale kok. Lho, gedibale esuk kala mangsane sugih. Kapan? Karepe. Oh, mung karepe kok, Gong. Wis kowe ladenono kana ta, Tru? Durna keja omongan ta, Tru? Ya. Ayo kowe arep ngapa? Oh, apa kowe kuat nadai dayaku Kyai Jundamane? Pun sakniki digawe perkara sisan. Merga wis cetha, Durna tekan kene iki ming arep gawe geseh. Durna tekan kene iki ngarep gawe perkara. Pun sakniki kula ajangi jembar. Nek sampean sekiranya arep ngundurke karo Petruk, sampean ngrangket karo Petruk, ngrebut Wahyu Makutha kasembatan. Bagong. Apa? Prabu Jrana Kadasar. Kowe ngono tak kandhani apa ora? Kakangmu Petruk elingno. Kakangmu Petruk kowe kandhanono. Aja entuk wani karo guruku. Begawan Durna kae guruku. Begawan Durna kae sing meneng ilmu karo aku sing meneng kadigdayan karo aku. Petruk ora kena delangap-delangap ucape. Kandhanono, kakangmu kandhanono. Sik, Mas, sik. Piye? Kowe ora murid Durna ta kowe? Yo. Kowe omong nek Durna meneng kadigdayan karo kowe. Heeh.
Petruk kakangku. Ngapa Petruk ora tak omongi dhewe lah kok kowe ngakon aku? Ratu goblok. Sirah semono gedene kok isine ming banyu. Wah, menungso ora tatanan. Oh, menungso ora tatanan Petruk. Wonten dawuh. Apa apamu, Kanduna? Bagong, apa apamu Prabu Jrana Kadasat? Ayo, ning endi papan neter Kadegdayat? Dudu teng mriki papan wong neter Kadegdayat. Kula enteni teng parepatan pertapan Kutha Runggu. Kira-kira Petruk apa Begawan Durna? Kira-kira Ndara Janaka apa Kurawa sing lakon ngukup Wahyu Makunara apa? Metu Jawa. Metu Jawa. Ayo, ayo. Woi. Ayo. Ihung bawana langgeng sinunggi datanawrat. Ora pati nduga mana Anoman inggih Penemban. Malah dadi kisruh kaya ngene kanane. Sik dompetku kecer e. Sida baleni dompet. Oh, sida. Penting identitas e. Oh, mekaten ki Lurah. Heeh. Menapa wonten isinipun? Cethok KTP ana. Nggih. STNK. BPKB. Surat pajak bumi ana. Dompete gedhe ya. Pareng nggih menemban ngapunten iki kula dadi gegeripun pokoke jenengan mboten samelu-melu perkawis niki. Nggih, Lurah. Leh kula Bandayuda alok benda swala pati kalih Durna niku wau kula cekap kula kalih Petruk kemawon sing nrenggalangi cekap kula kalih Petruk kemawon sing ngatasi. Ngaten nggih, matur nuwun. Inggih, Lurah Bagong nderekaken pareng. Nggih. Soale niki wau kula mriki melih bali mriki melih niki wau. Mergo dompet kula kecer. Oh, kecer. Nggih. Menapa wonten artanipun? Nggih hanten. Pinten? Saikhlase panjenengan pinten le arep maringi? Ngomong badhe nyuwun to. Nggih. Panjenengan menika kaya mboten tanggap to ya kula sasmitane ket mau. Lah mbok cobloko kemawon mboten sah nyasmitani kula menika sampun tanggap. Nggih. Gandeng kula menika mesakaken panjenengan kawula alit kula riyen ugi tau tatih dados kawula alit kados panjenengan. Nggih. Menika wonten sekedhik arta. Menika 300 kula pasrahaken dumateng panjenengan. Menika sakmangke kula suwun kinarya gesang wonten ing dusun panjenengan ki Lurah. Nggih, matur nuwun. Nggih, monggo kula aturi nampi. Nggih, mergi niki menawi namung kula simpen. Nggih. Menika mengke mboten manfaat. Menawi mboten manfaat menika mengke mung ribeti gesang kula. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo kula aturi nampi. Nggih, matur nuwun. Sakmangke kula aturi ngedum kalian ingkang raka pun Ki Lurah Petruk Kantong Bolong nggih Ki Lurah Bagong. Nggih siap mempun. Nggih kapan le ngenekke kene? Jan wis ora ngedhet kok kaya arep awel ora. Pun bareng matur nuwun pokoke kula dongake rejekine lancar. Inggih nggih, gek ndang munggah kaji. Inggih nggih. Siap man. Nggih Lurah nderekke. Heeh. Ora ngentek isip gedang lho kowe. Mboten. Kowe gedang sajan wis do pritil kowe. Wis do prigis kowe tak pelakune kowe to. Mboten klimen kok. Aku dadi nyalake sing ngempule ngapa kowe? Sing ngempul ora ngedep apa-apa kok. Mboten saestu senes kula. Apa? Aku wis prigis ngono wis ora ana gedange kok. Meng karo lirangane ora. Tru. Durna mandi. Wah, Bang Lumpuke Wadyabala, Bang. Wah. Ngandel ora iki bakal dadi peperangan gedhan iki, Tru. Ah iya. Lho sapa kowe Bang wedok? Oh, Elisa. Wis teko, Tru. Ah iya. Ke jam 10 kok. Iya. Nyoki nang duit ki pira?
eneng dhuwit 15.000. Heeh. Iki mau aku diparingi 20 karo penemban ki sapa siji. Heeh. Diparingi 20 sing 5.000 tak jaluk, sing 15 iki kon ngeke kowe ngono. Oh. Saiki kok ketoke iki dhuwitmu mau to, Gong? Ora ya, oh, iki mau iki dhuwit mamu, olehmu tuku iki jujul tuku pentol iki mau ta. Iki duitmu iki yakin iki ora semene iki lemene ora semene iki yakin aku. Sumpah ora semene. Pecah ndasku terus aku ngapusi wis to. Sik, ngene. Apa? Wah, rak tenan. Dompet kandel 300 ngene kok. Bocah goblok. Wah, aku nek anarkis. Didum sing rata nyato 50. Nyo. Solar. Heeh. Iya ora yo. Heeh. Mbak Elisa wis teko. Anoman wonten dawuh. Tak jaluk sira Anoman aja cawe-cawe perkarane Petruk kanthong bolong apa dene perkarane Bagong kelawan Begawan Durna ingistaken dawuh. Nganti aku krungu alok ing para cantrik utawa kepara aku nyumurupi dhewe. Ora pojo-pojo, satane ora tepo-tepo aku bakal maringi kowe pidana. Sakmurwat kelawan apa kaluputan ing wis mbok tindakake Anoman. Ngestaken dawuh paduka sesembahan kula Sang Pinandhita Kesawa Sidi. Yen mangkono Marata diake bubarna kang padha seba jenenging senedya manjing ning sanggar pelanggatan jernyata iki wancine wis nandhake wanci bedhug ngestaken dawuh penembahan Marata diake sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman purna gati ning pananggilan Sang Pinandhita Sang Begawan Kesawa Sidi arsa manjing sanggar pelanggatan kadheraken sang janing para cantrik manguyu dedonga Slaganira Sang Pinandhita tu ageng perbawane sinawang saking katebian kaya Jawata kaireng Widodara Widodari Lihat langit kalang jiwanagara dan monjar Kinon lerakan surah sorongan baca